Kalau sing kelangan ora mung sampeyan tok pengemare. Aku yo kelangan. Bener aku kelangan gede-gede. Yo jaman semono genah Sena wis iso pundhang iso dadi iso laris. Walah aku seneng ku ora ilok-ilok tenan. Seneng tenan. Berarti tandur aku thukul iso dadi. Nah, wedine wis saiki wis apa ya kabudut dening Gusti. Mbok menawa jangkaning Gusti ya mung tekan semono kodrate Si Sena Nugroho. Lah, saiki kanggo para penggemar-penggemar. Nadyan aku ngerti kowe iki penggemar Sena wis walah wis paribasane 100%. Nah, temen tersane wayangane Tresna. Tresnane wayangane Sena Nugroho. Lah gandeng Sena kuwi ora enek. Ayo, saiki bengi iki gandeng iki pas ora keleren 3 dinan. Nah, iki aku lelekan, aku ya karo Pak Joko Edan, Pak Joko Adiwijaya. Pancen tak undang, tak aturi rene, ayo lelekan nang omah kono. Ngiras pantes 3 dinanan ngeleki Sena. Ya nang kutho dan nang cah-cah ngisor kono pirang-pirang. Ndonga barang sae-saesane. Nah saiki kanggo sampeyan kabeh penggemar Sena. Ayo saiki merenung bareng-bareng. Merenung bareng-bareng yo ngiras pantes nyuwun karo Gusti ndongake Sena muga-muga kusnul khotimah. Kejaba kuwi ayo merenung bareng-bareng meneh. Kok sampeyan golek dalang sing kira-kira iso ngijoli kaya kelangan sampeyan karo Sena. Sapa kira-kira engko? Lah sing iso nemtokke sapa? Ya sampeyan dhewe, dudu aku. Nah, wis tentokno dhewe, kabeh para penggemar wayang. Aku ora bola-bali ngomong, aja mung salah sawijining dalang tok. Dalang sapa-sapa tresnanono. Dalam arti wayang ki ben saya suwi men saya ngrembaka. Ora perkara dalange. Nadyan kabeh penggemar mesti ana idola jroning ati. Aku percaya kuwi. Ning saiki kabeh dalang tresnanono supayane apa? Wayangmu ben saya lestari. Karo sampean kok merenunga nyuwun petunjuk karo Gusti sing gawe kira-kira sak pungkure Mas Sena Nugroho iki sapa ya kira-kira sing bakale iso nukuli itu kuwi weneku. Kalih anu Mas. Kan